Sawah kan gas. Dari sana ke sana ke sana ke sana ke sana sawah semua. Oh yo. Oh, sawah kan. Oh, terus. Itu motor saya. Motor saya nggih ngarit, guys. Si Thunder yang cantik, teman saya setia, si Thunder yang cantik. Ayo kita pulang ya, guys. Ayo pulang, bawa suket balik. Udah selesai ngarit. Selesai. Ya mangan ya pi. Wis diritne mangan ya. Sing seger nek mangan. Eh mbok barang guys sing seger nek mangan. Nek mangan. Ya, mangan ya. Seger nek mangan diritne ya. Jawa oyok-oyokan. Jawa oyok-oyokan loh. Kayak itu oyok-oyokan. Nah, ha. Oyok-oyokan, gak pareng oyok-oyokan. Mangan. Eh, ngumpi barang, guys. Ngumpi barang, mau tak jokane banyu ini. Mangan, yang seger, mangan. Ya, yang seger ya. Mangan. Mangan ya. Sing seger mangan. Nah. Oh, sing seger ya. Ya, seger. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, subscribe channel Pak Nur Kolik 06. Ini lagi makani sapi. Oke, sapi ini jembul-jembul mangan. Nah, lagi mangan makani sapi. Nah, ya kan? Lagi bar ngarit makani sapi, guys. Yo, ini tak tunjukin kawule karek sak mini, guys. Teko panen pora, guys, nggo. Sak mini iki teko panen pora, guys. Tak gandok. Teko panen pora, guys. Nah, iki ngene iki omahku, omah gedhek. Omahe wong desa. Omahe wong desa, guys. Nah. Iya kan? Omahe gedhek. Sing penting mergai barokah, guys. Wong desa ya ora apa-apa, yang penting barokah. Yo, tak tunjukin neh. Ning ndi iki? Iki. Iki.
Hei, bapakku ngarit cah minimbani guys, rongsak guys, nuke rongsak guys. Yo neh neng sapinan ya, yo neng sapinan neh. Terus hari ini neng sapinan neh ya. Iki mangan pi HP mangan yang jerembo nek mangan yang jerembo nek mangan nek mangan sing jerembo sing jerembo ngombe kono nek ngombe nek ngombe ya iku open-open aku guys. Yang penting manfaat manfaat kanggo ne keluargaku. Nah, iki guys, sapine guys. Nah, sapine mangan. Es ngono ae guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.